Apa cungar-cungir pengen kowe? Ora buta, Kang. Tumindase kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu, bondo tamak krincong sikilmu. Walebake makun jaran kowe Batoman. Sinowati jagat kinari among baru membak ombak ing samudra sing denjengan gawe kaget iki kok kaya sowane adhiku Brajamusti padha kanthi harja saprapamu Yayi. Iya Kakang Nering sambikala prataku sowan ngersani Kakang Brajadanta kepareng aku ngaturake sembah sumangga ming pangabekti kunjuk ya Kakang. Iya tak tampa Yayi. Ora liwat pangestu nembut Kakang Tampanana. Ndak pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kala Bendana kowe padha raharja. Pangestune Kakang Brajadanta wilujeng lirik sambikala aku kepareng ngaturake sembah-sembah keping pangabektiku kunjuk ya Kang. Iya tak pangestuning pun Kakang Tampanana Yayi. Tak gegem dadake jimat. Ya wis rada kaget aku sowan ing penjapa Glagati dulu. Kok kayane beda karo adat sing wis Beda perkara apa? ora pangkirana rawuh Begawan Duna karo Pati Sekundi. Moko arak banget piyai loro kae rawuh nek Glagati dulu kok ora kaya sak gejagan iki. Kok kaya sak pejago kuwi sawetara Kang. Iya pancen rawuh wis sawetara. Oh ya syukur. Melu sendeng nek Duna karo Sekundi eling karo wong-wong Glagati dulu. Iya. Ya wis hati-hati ya Kang. Nek nampa pengendikane Duna karo Sekundi kae aja tok lebokke ati mergo kae iki mawa racun. Mawa racun piye? Ora usah dadak tak gablake, ora usah dadak tak jelaske sing cetha. Omongane iki mesti mawa racun, mawa bab sing ora prayoga. Nek Kakangku dahar pengendikane wong loro kae mesti bakal rusak aja-aja dosa upaya kaca. Mergo wis kondang wong loro kae tekan dindi iki mesti wis gawe kisruh. Wis gawe rame, papan sing tetrem ketekan wong loro kae dadi cokrak, papan sing ayem wong tekan loro kae dadi padha regejegan. Yo, aja dilebokke ati ya Kang. yo. Lebokke tempolong wae dibuang nek kalen. Nek kaki tok lebokke ati wis to yakin sumpah. Mesti Kakang aku kelepetan dedosane wong loro kae. Iya, kula Bendana. Ya syukur nek ora ana apa-apa. Sabar Kang. Rasa dadak dilebokke ati. Mboten kae buta petuk nika. Nggih. Buta rupane elek rada edan. Omongane rasa dikakasi Pate. Nggih, pokoke rasa digawe ati. Mboten rasa mulake ati. Omongan apa kae Kang? Aku ora krungu. Wah, gede luwak pritek sing kok kirilan. Bari kerasani aku dijalala. Yo, sare yo kula Bendana. Iya Kang, Brajadanta kakakku. Brajamusti, apa Kakang?
Sumengko pengawak bojo Handamar sasi kita nganawung wigati ana wigati apa nggonmu sowan ana ngarsaning pun Kakang. Wale-wale opo Kakang sowanku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi caos ninga marang Kakang Brajadenta. Yen ora Raja Nerwati ing padha pasang-pasang grahan Aramu ana ing Praja Pringgondani kang wigati bakalan nekseni jumenengane si anakmu lanang Gatotkaca. Mula banjur kidho penggalih Kakang Mbok Ayu Arimbi merga Kakang Brajadenta durung kemareng rawuh ning negara ing Pringgondani. Tumeli utusan nglawan aku supaya nusul lawan Kakang Brajadenta eneng glagah tinulu wigatine boyongi marang rawuh ing Kakang Brajadenta ning Praja Pringgondani bareng sak lakuku Kakang. Mula wektu dina iki ayo parpatan enggal dibubarake Kakang Brajadenta bareng kalawan aku sowan ana ing negara Pringgondani ngestreni jumenengane si Gatotkaca anakmu lanang Kakang. Ya Brajamusti ana dawuh apa sik perkara kowe bakal ngandhipun Kakang sowan ing Pringgondani. Apan wis dadi kesaku aku mengko bakal ndak lakoni. Syukur Kakang yen pancen mengkono. Ya mung ana pirang-pirang pitakonan ingkang wajib mbok wangsuli. Pitakonan sing piye? Mula saiki tak takoni. Ya Pringgondani kae nggone sapa? Pringgondani kagunganing Sawarga Prabu Tremboko, putraning Prabu Tremboko cacahe ning pira? Kakang Arimba swarga, Kakang Brajadenta, aku tumuli Kakang Mbok Ayu Arimbi sakwise Kakang Arimba. Brajawikalpa Brajalamatan apa dene Kala Bendana kuwi putraning Sawarga Prabu Tremboko. Nalika Kanjeng Rama seda sapa sing gumanti Prabun? Kakang Arimba. Nalika Kakang Arimba seda negara Pringgondani ora ana sing lenggah dampar. Ateges miturut pitunganmu sapa sing wajib dadi ratu? Osik ndak cupet semene dhisik pitakoning Kakang Brajadenta. Mung ana osik ing atiku ingkang bakal ndak aturake kenapa Kakang teka panjenengan paring dawuh ingkang kaya mengkono lan dangu lawan adimu Brajamusti nganggo tembung sing kaya mengkono. Brajamusti, apa niatku ora duwe sedya ingkang ora prayoga, mung nglempengke marang barang sing bingkong kersaning Kakang Brajadenta. Aturan pernatan raja ngendi wae yen ana ratu tekaning pati sing dadi ratu kudu anake lanang sing metu pembayut. Ewadene yen to durung kagungan putra ya kadang ingkang tinemu werda ingkang dadi narendra. Saya aku tak takon karo kowe wis tau tate monca marang silsilaing Narendra. Ya wis apa-ana wong wadon ingkang duwe hak warisan tumraping negara. Miturut sangertiku ora. Saya aku tak takon karo kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca kuwi miturut kowe bener apa luput? Bener, benere mergo apa? Mergo Kakang Mbok Ayu Arimbi ing satemene ora duwe kewajiban tumraping negara nanging tau kate nampa sumpahe Kakang Brajadenta lan sumpahku yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mula ora aneh yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ing menang jenenge Bur negara ing Pringgondani. Saya ora takon yen Mbak Yumu Arimbi jumenengake Gatotkaca wis bener apa luput? Bener. Mergo dasarmu apa? Gatotkaca putune Sawarga Prabu Tremboko. Salahe ngono apa? Mergo Gatotkaca kuwi putu ning metu saka wong wadon. Dudu putu metu saka wong lanang. Tegese ora duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani. Mula perkara iki aku kandha karo kowe barang sing bengkong bakal tak jejegake. Seranane jejegake aku kudu ngelingake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngelingke bab perkara apa babagan ora jenengake Gatotkaca mau kleru. Hosik Kakang, hosik. Yen Kakang paring dawuh mengkono iki bakal ana pirang-pirang perkara piye? Tegese Kakang nyelek sumpahmu dhewe.
iki ora ana sambung rapete karo sumpah. Kok ora ana sambung rapete karo sumpah? Mergo sumpahku wis tak jabel nalika kowe durung tekan kene. Sumpahku wis tak jabel nalika kowe durung sowan ning Gragah Tinuru, durung ngandhake bakal boyong marang Brajadenta, Brajamesti. Kagat risakul Renanggul kinembet kambet dosan reknaning bawana ya setugang walang ati ya setugang kudu garing ya setugang ana sing tias ing radar ya cetha gamblang welo-welo sejatine kakanggone ngalang-alang rembug tekan kono-kono sayekti saiki deleke aku wis ngerti yen to Kakang Brajadenta sejatine jroning penggalimu ora nyarujuki yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani cah pinter kowe pancen wong wasis kowe pancen wong wegit kowe ngerti marang legetane ati Brajadenta yen wis ngerti saiki sirmu piye aku mengkari manut karo adhiku lanang yen bisa aja nganti ana gejegan lan percaing kula warga Braja Kakang ayo netepono marang jiwa kasatriyanmu elingo marang dawuhing Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembuku nadyan Kakang karo aku kuwi wujuding yaksa nanging tememen marang tumindak sing apik tansah nyekeli marang jiwa kasatriyan aja saben wong padha ngandhakake yen to buta kuwi betah buteng aniaya peranganing buta akeh gumlaran ing jagat nanging yen iso kowe karo aku tetep dadi buta ing jiwa satriya kuwi kegadangane wong tuwa mula Kakang tak jaluk ayo nyekelono marang sumpahmu apa ing wis mbok ucapake kudu mbok lakoni yen Kakang ora gelem lakoni apa sing mbok ucapake apa Kakang ora wedi karo hukum karma ing bakal tumiba marang Kakang Brajadenta ora peduli karo sing aran hukum karma tumraping sing padha percaya ben padha dilakoni ben ora percaya karo hukum karma jagat iki yen kabeh padha ngalah karo kahanan mesti wae akeh sing padha uripe nelongso mula aku wegah yen to Brajadenta ngalah karo kahanan aku wegah yen to aku ngalah karo sumpah aku menungso kok kalah karo ucapan kuwi aku menungso sing kepiye mula Brajamesti dina samengko yen to kowe arep nganti lawan kadangmu Brajadenta sowan ning negara Pringgondani taunana windanana ora bakal kelakon yen to Kakang mbok ayu arimbi durung sesedokan nyembah dirati tungkake Brajadenta kebacut ucapmu Kakang yen to kaya mengkono tangeh ora ana gunane aku ngajeni karo kowe jebul saknyatane kowe wis kesasapan jiwaning iblis ingin wis mrawasa marang atimu sakutuhe bekasan kowe lali marang jiwa kasatriyanmu wis ora ana gunane aku nyembah karo kowe ora ana gunane aku ngajeni karo kowe sing tak anggap dulurku Werda sing bisa nuntun kabecikan marang Brajamesti nanging tutur ketawur ora ana gunane sakarmu nggonmu ngucap kowe arep ngarani Brajadenta wong kaya apa sakarmu nanging Brajamesti duwe penemu dhewe aku duwe penemu dhewe aja mbok padhake aja mbok campur aduke kowe arep apa cah bagus malah kadhak ning ngarepe Brajadenta Kakang kersa rawuh ning Pringgondani apa ora aku ora bakal tekan Pringgondani yen ngono apa Kakang dadi atur ngersaning Kakang mbok ayo arimbi kala ngubal cangkem ning ngarepe bayumu
Padha karo mbayumu yen aku bakal merang kampung Jinggo. Gatut kaca ora medhun Jawa dampar ra tak poteng-poteng kuandane. Wah, dadi atur. Aku sedih kaya kowe kan. Ora nyok babar bisa jebul piye bukan antara sedulur iki dadi padha padu kan. Kowe ora iso ngomong kita kan aja gugu cangkepe wong loro iki. Sing sampe dadi ana sing bener dadi luput lho kan. Kakang Brajamusti mlayu mergo kowe ora cocok karo panjenengane. Aku mbare iki dadi gelet. Ayo padha tetunggalan nyawiji kan aku mbane kanane dadi rusak kaya ngene. Kono Bendono. Omongan. Ora sanangis. Ora sandatakake gunung sing tanpa guna saiki tak tantik. Kowe tak tari. Dicari rabi. Ora. Dicari omongan. Kowe melu aku apa melu Brajamusti? Yen aku melu Kakang Brajamusti. Ayo tak jak ning pringgodane. Tak jak melekke mripate mbakyumu supaya weruh karo adi-adine. Sing jahat ki Mbak Yu Arimbi. Mbuktekake anake, mbuktekake cendenge ning sarake karo dulur-dulure. Dulur-dulure doke rangan kamukten mung mergo kepengin nang mbuktekake marang si Gatut Kaca bayi wingi sore. Ayo yen kowe melu aku tak jak yen to kowe karo aku iso ngundha mono karo Mbak Yu. Yo. Yen aku melu Kakang Brajamusti, Kowe minggat saka kene. Kowe lunga saka kene. kejam kowe kan. Jadi kowe bencana ngejujuk aku saka gede-gedene. Blakati dulu. Blakati dulu. Kowe wis kesasapan jiwane iblis kan. Kowe wis kegodan menungso. Kowe wis kegodan mata akala budi janjana. Kowe mesti mau wis ngomong oke karo iki to. Ya. Iki mau mesti wis suwe ketara wedake wis kali sithik. Mesti wis ana oke karo kowe, mesti cerita oke karo kowe. Ketara kowe saiki balik tinggal ora weruh karo sedulur. Kowe biyen tresno karo aku, kowe biyen sayang karo aku. Saiki kowe betul aku nek karo aku cokol pigan. Aku melu kowe uripku kersa kesiksa kan. Ya aku melu kowe uripku kaya mula aku mbok melu kowe. Aku trimo melu Kakang Brajamusti. Minggat. Apa? Minggat. Ya sakoni. Ngene ta? Ah, Buta edan. kon minggat kok njaluk sangu iki cara ngendi ra? Ora cerewet kok tak keprok watu dasmu mudan kowe. Iki dudu masalahmu, iki masalah Kakang Braja. Ayo lunga. Nek Brajamusti tok eloni kowe minggat to melu dulurmu lanang. Ora usah tepung karo Brajadenda. Ya nganti kan. Sing salah bakal salah. Sing ala wanyune bakal cetok nek ketepan ngono. Kowe aja gena lho kan.
guduk karo gembol sumorante kedangaten nggih. Ngeten menika. Wong niku kudu tegel. Wong niku ora tegel wis to dadi wong rekoso. Arep ndak kaya ngene ora tegel, arep ndak kaya ngono ora tegel. Mekasan awake dhewe dienggo korban. Nek wis dienggo korban, terus semboyane ning kaya dene wong sing pinter, kaya dene wong sing suci. Pokoke wani korban sik, mengko bakal entuk ijol saka sing gawe urip. Dinteni tahun-tahun dinteni nganti mawindu-windu ora entuk ijol. Terus kasane uripe rekoso. Wong niku aja sok gampang percaya karo peribahasa. Mulai. Anggere ngenten iki wis mulai. Durna omongane dicampur-campur. Lho, kula ngomong nyatane ya Dipati. Nggih. Belajar mesti ora cocok karo nang Mas Brojojonto. Tule ditegake. Mari Bati wadul ana iki Mbak Yu ben wadul. Nek ora wadul karo para Pandhawa ben wadul, ora apa-apa. Didadaki nggih, didadaki. Wong lanang kok aja mundur. Ning dungake dadane. Lho, cara kula ngoten. Wanita kermarus pilang tatu. Nek wis lakon kermarus pilang tatu, arimbi iso disenengake panjenengan dadi ratu. Apa ora muncer? Lho, mangke malah jenengan kirang utawi dados Narendra, mboten wonten patihipun ing sagak. Kula tringangkat Begawan Dulu dados patih. Kula pinter marang sanggih para kawula. Rekyana patih. Kumbayana almarhum. Kok nganggo almarhum ingin modar kok iki sampeyan. Lho, almarhum niku mati. Oh, ora nganggo almarhum. Alma mater. Nggih. Sakarep sampeyan. Nggih. Ning nuwun sewu, pangandika sampeyan menika napa sampeyan ora krasa? Niku mbebayani awak sampeyan piyambak. Kok iso? Saged mawon. Sampeyan iso matur kaya ngono dasaripun? Sampeyan mau ngendika, Brojo mesti ben wadul karo Arimbi. Arimbi ben wadul karo Pandhawa. Nuwun sewu. Nek nganti Brojo mesti wadul karo Pandhawa, niku sing cilaka sampeyan. Kok iso kula? Brojo mesti wadul. Brojojonto mirang Kampu Jingga. Badhe damel geger jumenenganipun Gatotkaca. Lan boten kanthi kanyana-nyana teng mriku lenggah Begawan Durna kalih patih senggune Pandhawa terus mikir nek ngono sing aja-ajai Begawan Durna. Nek Pandhawane kowe karo sampeyan rada dawedi mergo niku siswa sampeyan. Bener. Ning anak-anake Pandhawa sing ora wedi. Antarja njukuk glugu. Antasena nggawa pipa wesi. Sencaki nggawa pacul. Ajeng do bangun apa e? Kok bangun apa pripun kok goleki sampeyan nutuki sampeyan niku? Apa iya? Lho, mestine wonten dawuh. Rayi dipun bujung, dipun pripek. Nek iso panjenengan nggihipun mboten nrimakaken Gatotkaca dados Narendra wonten gawe mrikutane menika mboten namung panjenengan piyambak. Nek kedakaken Brojo Musti, muwuh kekuatanipun. Brojo Musti dibujuk supaya gelem manunggalaken panjenengan. Ewadene ora gelem, aja nganti tekan negara pringgondani wadul karo ingkang Mbak Yu. Nek Brojo Musti kudu ditegake, ateni ngendal. Inggih. Dasudi. Inggih pripun? Inggih kula sakah. Lah, ngaten sing jeneng kamulyan kudu nganggo pangorbanan. Ora dadak migari-ngalinga. Sing dikorbanke sapa? Ngaten menika sampun kanggo dipun penggalih. Yang sing dikorbanke kudu sedulur, ya sedulur dikorbanke. Yang dikorbanke kudu tangga-tangga dikorbanke. Yang sing dikorbanke kudu kanca korbanke. Sing wigati apa sing samang jangka iso kasembatan. Nah, ngaten menika. Inggih, kula matuk Bapak Durna. Syukur nggih. Nah, jan. Sampeyan kok ketok jahat banget. Monggo pendhita lho. Pun sampeyan nama-nama mboten sak kan omong. Oh nggih. Mangke napa-napa kula tanggungi dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Brojo Wikalpa, Brojo Ramatan, wonten dawuh. Wonten dawuh. Ndak paringi kamardikan. Aja rubuh-rubuh gedang melu kekarepanipun Kakang. Ning duwe jati diri. Yen pancen arep melu belani kadangmu ndak keparengake. Nek yen kowe ora melu-melu perkara iki, uga tak keparengake. Aku ora maksa marang kamardikanmu. Niki ngestaken dawuh Kakang Adipati. Niki ngestaken dawuh Kakang Adipati. Dawuh nang marang para wadyabala ingkang sarujuk bantu lawan Brojojonto. Ndak keparengake tutuwun tati ndahe Brojojonto. Nang yen to akeh prajurit ingkang ora sarujuk marang karepane Brojojonto. Ndak paringi kamardikan ora sah melu-melu perkara mangan nangkane nanging gabul pulute. Niki ngestaken dawuh
Nyun pamit madal pasilan, nyun pamit madal pasilan. Bubarno kang putusipun jenenging sungguh donya datun kawunukna. Nyun pamit tambahing pangestu Kakang Adipati, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining marangkilan. Sang Adipati Brujudanta arsa manjing telenging kasatriyaning Gragati Lulu. Katinon saking Mandrawa. Eling-eling wujuding Adipati katon gumebyar busanane Sang Brujudanta wau.
Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung kapan aku durung mesti kuwi atiku mung nyawang taman, nyawang endah taman. Mula suwe-suwe ra yo jelek. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endah taman sare negara mesti kuwi suwe-suwe jelek. Wong aku ra entuk metu, aku ra entuk metu saka taman sari, aku ra entuk dolan nyang ndi papan. Aku ra entuk ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparakake cedhak karo aku mban siji loro sing entuk. Paling anak Simon Kabudi Widodo. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng bago, atiku bunga. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki mbak-mbak tambah rasane iki atiku kaya seneng banget. Anane Bago kowe iki wong sregep Bago. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. nggih. Iki kok madhep mulon. Lah kok madhep ayo madhep mulon. Pacarane aku yo ora tau nindakake. Panembah ora ngerti. Ah niku salahe sampean niku. Mula arep sampean kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah. Bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare wis terus ngepel kabeh taman sari ngepel. Batu-batu kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho. Alate ban tak segitiga to. Dadi niku nek lebokke gampang. Nek sandadak dilempet-lempet. Karang nek ngepel karo bayangke iki tenagane iso tumpuk artikel-artikel. Kula pel ngene kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wajahe. Diapurmu nggih. Ya dienggo semangat to ya. Iya. Batu-batu kowe ngerti ora? Kowe iki nek ora enak banget. Ah, ayo karo biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng iki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker. Batu-batu. Kowe nek mangan ora tau. Wujude ceker kaya ngono kuwi Mbak Prameswari. Nek mangan yo gak rasane ceker kok enak-enak jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Nggih. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun derek napa? Teloncong. Teloncong kowe apa? Aku ya ora ngerti ya. Teroncong apa teloncong? Hah? Terancam bahaya. Iya, Nggih. lah. Monggo kowe iki yo do bener sik-sik mbok. Taman mbok samu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tenan-tenan kae mbok kuras kok. Batu-batu bahasa katon bening, katon disawang yo apik. Bagong kowe tak kandhani yo. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nuturake rasa seneng. Maksudnya jroning bungah kuwi nuturake rasa seneng, jroning seneng kuwi nuturake rasa tresna. ampun macem-macem ah. Lho niku men batur. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilengke kula niku cecak mutal cacak cebol kaya wulan kutone kelintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kanggo sapa? Ning donya iki ora ono sing ora bakal lakon nek kabeh dilakoni kanggo tekad. Monggo aku tak kali yo. Ketukuran rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi urip jiwa sing luhur. Tresna kuwi urip jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane ning dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nanti aku tresnani wong loro saudon loro saupan. Apa meneh aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Gusti parang maring aku rasa tresna karo aku. Aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu Apa? Lah nuwun sewu niku mengke gek ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat. Niku mempermainkan kaya kula niku ya. Lara-lara pas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mengguyu nyekikik karo iki tak ngapusi. Apa ora lara-lara?
tobat. Saiki nek njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok, mambu parfum kowe. Pikiran kula wis tekan ndi? Tenan niku. Monggo parfum sampeyan enak kabeh. Kowe iki nganggo to, semprote to? Nggih. Jenenge nolong kuwi. Mrapet nganggo parfum kok wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gak wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sing anu Ndara Banowati. Iya, awan kuwi kagungan garwa. Prabu Duryudana. Wis ra tresno. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah ana gagah wis ra tresno. Oh. Jadi masalah itu sami to. Mula-mula mlebu patenggane sampeyan kali Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng sebar. Ana kipasange jempale barang. Niku kan sampeyan nek kagon niku nendhangi napa-napa. Sembut. Aku ora tresno. Wah, iki. Ha terus sampeyan serius dikowe ngoten niku. Iya tenan, Ndrakul. Bojo kula. Ngono carmu. Kula patenane sik. Aja dipangerti, tobat lagi dingolek, Mbak. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke bojomu diwayu Banowati kok gelem ra? Mesti gelem bojomu elek to. Nggih. Bojomu ki mesti elek rumasane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tuntune. Aja. Anak kula. Tak diteke panti asuhan ya. Batobat ae diteke panti asuhan. Gak kok nek bapakne modal mbok modal. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho. Saiki kowe piye aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu. Dasar kemangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe ngae dhewe mongko nek iso ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Sampeyan tresno tenan karo Bagong. Sampeyan ora napa berperan sebagai Prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo nunggu ngisor. Iki wis akan jauh. Nah, tobat. Tapi kesane kok ngatur beratur nang wis tuwa wis akan jawab kok. Kang Mas Bagong. Iki aku mimpi apa ya? Ande bojo ayu wis asli. Banowati dawuh Kakang Mas. Jan kowe terus ngoten karo aku. Diamon diajeng. Heeh, diajeng. Kanu guguk kowe. Aku ki guguk tenan iki. Wah, jare irek ora tuku. Ora tuku plita. Pel kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten jauh. Kowe terus tenan ya. Iki wis saestu. Upama aku lara. Kan beresake. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, badhe nedha. Iwak kambing kata-kataipun. Sepatus kula derek darah tinggi. Umpama aku asam lambung, badhe nedha kecut-kecut sampeyan aku ya asam lambung. Kowe ya nek ngono tresno tenan kowe. Nek aku mandhenan. Kula iki badhe ndedodho nasa kata-kataipun. Ame kali loro ya. Mboten apa-apa. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, saiki iki tekan gone mati. Nek aku apa jenenge? Bosone apa? Sirpong, Sirno. Sirno Marga Melayu. Marga Melayu. Kula yo badhe waktus magri pejah. Nek perlu lajeng lalu. Tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhawuh karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho. Inggih. Sing nek anak-anak jenenge sapa wae? Ayo. Menawi saiki nggih
semilian yang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek metu lanang ya dijenengi Bagio. Ma Bagio ki wong gedhe ning kok. Lah menapa baron? Ora kuwi aja. Baron ki mung watu. Maku Basir. Inggih menika sae. Nek wedok ya wedok. Angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Sae ke mawon. Kira-kira pengen dana piro ya? Menawi sae menika anu kula dateng aturan kula tekan. Kok pengen dana oke. Nderek mawon. Oh seneng anake umur sesasi kowe ketemu ya. Lah tobat kalau yo diceni sik. Berkesusu-susu lho. Lah selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke dareng pangan. Lah tobat. Ono. Permintaan suami adalah apa ya kudu dileksanane wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati sampeyan neraka durhaka radane jarene ra ngatem kenapa nyedak yo kok tenan ya saiki aku gelem kowe ya wis muni terus ngono kok inggih wis akan dawuh aduh iki ana iki kurang ajar Pak Obat sampe ngantos kula dipun coki karo raja aku urung mencok Nalre wis mencok. Aku nek mencok suwe iki. Iki sates opo jenengan? Heeh. Wajan. Delok tangane. Inggih monggo kok ping tangan lho sing njaluk apa wae tak wenehi kok. Lha kuwi engko. Saiki Kang Hansek. Udo anu sejan. Bedane tangane bojo. Iki. Bojoku kok wedok tangane sak mungkul. Mbah, paling turunan gendruk. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng tuku ngae itu bojone disio-sio. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Gawe aku ki nek nyambut gawe aku loro kabeh. Inggih. Nek apa ya wangun garwane tebar mati umbah-umbah. Nangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena topenge. Nek umbah-umbah ki umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sak. Sandangan kula mboten sampun umbah-umbah nek sampun pakaryanipun umban. Aku paling seneng nambahi sandanganmu. Pak Obat kok malah ngucek kok suwe banget. Suwe rek ngucek karo modal. Wong sandangan kok dibake modal. Bayangke. Pak Obat kok senengane kok kaya ngene. Yo, iki apa jenenge? Adi ngerti lagi anak sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Timbuk kali Cani. Mimin kali Apri. Oh, banci bogem kuwi. Rumiyin sami sampun boten. Ya ditonton yo nang arena pertunjukan. Mesti nono gadar pertunjukan. Iya yo. Nggih ngesaken jasa. Jan iki suka mburi yo apik. Suka ngarep yo apik, Pak. Sampurna. Sempurna. Sama suka mburi yo ngarep yo wah iso dindi gelem mburi yo iki saken dawuh Pak iki jenenge kok ora bagus yo gemeske lho sing tak jiwet kene sing mobat mabrik liyane langsung jiwet sagos pundi sing mobat kok napa ora takon sing ngono kurang ajar. Ini kowe. Pak Obat ngomongnya kok keri lho. Iki. Kowe ketoke bunga banget. Injih. Arep apa? Ora apa-apa. Mbok yo nembur, nembur yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah. Ora tanggap. Nesun. Itu ya. Areng mawon ora entuk mergo apa ya. Oh ya karo calon bojone kok.
Grijale pun iki cek ngendi kau ae ora. Ya, rasa medhun ya, kau ae sing ora. Mangkat wong loro sesine golek wong nang jebret. Kunci nani dawuh. Lho. Nglimpe kurang ajar. Aja ngono, kan cucukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku nembung ora dikek-kek. Kowe nglali-lali. Monggo panjenengan pundi? Monggo panjenengan pundi? Ya aku malah deg-degane. Kok dadi detak jantungku gatel banget. Dilegani ora njur kendul. Aduh. Pripun? Malah ngentot aku. Ngambek malah ngentot. Dan yo sampeyan mbok sampeyan diajar. Ambune lah. Arang aku ki panganan bosok barang barang. Nek to, inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tinggal ngepok-pok iman-iman. Ndak kurang ajar. Santai mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan ono. Ya tinggal aja iki. Ditebek wis ora apa-apa ya ditani kok gak sak ditenteni limbok cangelan pentas sithik mengko bareng tetep limbok cangelan awak dhewe iso melaksana nggih ngesnake oh ya nggih ngesnake to ya mangkane Banowati monggo Pangeran Bagong nek piye itu nek guru lagi nek ya ora pangeran inggih monggo mengene kula deraken gandeng asatu oh kula gandeng cengel monggo ayo makan bareng. Turnaina panalingan lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda kenthas waluh gembol manyar-manyar duk ning dukul wana diajar Saraswati wana kula ingkang sowan wonten ing Taman Garing Ngastina Gusti Ayu inggih pun Mbah kula ngaturaken bekti kula punjo oh inggih kula tampi dawuh sami-sami nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu Arkenopati ayo sepuni kula ngaturaken bekti kula punjo oh inggih kula tampi dawuh sami-sami wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Garing Ngastina sajaipun mengko wiganti Mremban menika ngaten mugi andados ing kawulingan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah amargi nampi pelapuranipun Mremban Taman Garing Ngastina kula nuwun sewu lho kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten namung mitra taturipun Mremban bilih nuwun sewu Mremban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patenggalipun Dewi Banowati kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina kula nuwun sewu lho menika tobat kula nuwun sewu lajeng Mremban menika kala wau nampipun sinten kok banget namahan asmaning Banowati dipun anggep kula menika wong wadon menapa dipun anggep kula menika wong wedok murano piye ing atasipun kula menika prameswaripun Nalendra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyan ing taman menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana kula menika saged anjaki dhateng asmanipun Nalendra Ngastina lho Mremban kula nuwun sewu
nuwun sewu. Panjenengan kok le lenggah kok kaya rada mbukuk-mbukuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten mriki menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten? Batoka. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun. Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan atur semikir wonten mriki. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwane Narendra Ngastina. Oh, pami bae kakang menika kecepeng dening Begawan Dolo badhe kula rajang-rajang kula Bambang. Kuya kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula percaya manungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng gurine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning gurine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Loh. Ibu. Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to masalah. Niki nek wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ra tatanan. Kowe wong randhe hidup isih. Kowe ora ngira karo githokmu. Kenapa kowe mapanane negara Ngastina? Kenapa mapanane taman? Mboten liyan kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye jengkel mlacat ora. Karepe piye? Mantakon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungake. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku ngene aku sing madri sapa? Kula. Rungake. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki piye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna niku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna niku mboten saged dipun jiak. Kula menika sampun jelek mapan wonten Negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ngadosi dhateng pun Bagong. Kula temen Bagong kula boyo mriki sumados samangke ngadosi dhateng kula tur Bagong ya pun cunduk sampun mathuk sampun purun ngadosi dhateng kula. Ha ora gelem piye? Wong bojone ning omah bisu kok. Nek nglajeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora rasa ndak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngoten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ning neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi boten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, saken dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, jakure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tunggal negara Ngastina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Man cekel nek iso. Katresnane iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mula mati tak wujudi. Waduh. Nek nek dhewe ngomong apa ya aku mati. Lah tobatan mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Pengen kowe. Ora buta, Kang. Tumindase kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penembahan Duna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Walebake pakunjaran kowe Batoman.
sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenang ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, Simbah kula ngendharaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Melula. Lalu. Heeh, nglalu. Inggih sang dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudu ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbokne kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora, aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Nggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedan. Kersanipun Mandi air hangat. inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk, Inggih ngesangen. aku dikosoki gegere ya kok. Inggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki lek perang marai ra konsentrasi. Memikir dikosoki. Aku wae sing kosoki, aku iso awakku letek. Ngono nek kowe ngerti meko-meko ndak ra gelem kok. Inggih pokoke pun iki kula radosi. Dar tak ladeni wujud tak ladeni siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Petro karo gara nek ngerti sapa candase. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngatos-atos. Budal mangkat nang peperangan. Inggih ngatos-atos Lurah. Heeh. Wis ya, Inggih. rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik kok. Mboten, pokoke kula yakin nek Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya, Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki ora Bagong. Sobat kok nglimpe lho sing iki. Ayo tandangana kerencane Bagong. Apa keprangkul mungkin ngayuda kebabat bawatnya bentar kebawatnya mungkin ngaloko wilatala setan ratatanan jebul bener ketika ning Bopo Mlembadono lan Paman Pati Sekuning sing manjing dadi durat moko ning taman mung wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu iku. Kartomarmo dudu panjen rupaku padha karo Kartomarmo nanging aku arane Surtayu. Wah. Bes jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, ndene lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong Kowe maling ana ing Taman Sari. pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki ngopo? Wong urip ki antri modan. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku.
Mula sapa sing arep palang karepe Bagong rame-rame rangkas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya kita karo omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Nek garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tatahi pecahi dada utaing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntut anu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarma Surtayu. Alah, Surtayu. Pangkau tayoni gene margane patimu cobanan legane atiku barat. Perang kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene langgar tata-tata wis kemlawi tangane Surtayu plecak nang sirah lagi tiba jambak rambutku di ajar sampinae dhewe. Apa dianggap aku mung tekan semene kadek dayaku. Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malih wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Jebul sing dombani sencangi barang jagat dewa Bathara. Ayo Satya garpu gua garpu. Raden Setyaki ya singo raja singo. Wah iki diapure Bagong. Dasar Boroyoto. Surtayu aja kendhak singo karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng plethuk iki Bagong iki dudu Setyaki dasar bola pecah dasmu jajale.
dadi Gatotkaca Gatotkaca dadi Antaséna dadi Antaséna rasaku kancangem iki satriya ing waduh lali aku Antaséna iki satriya ngendi ya satriya ing Pajajaran ngawul cangkeme Raden Antaséna Durmagati ora mundur nekuk penjalit golek dalan nyangkal putung ponangan dadi apa modar iki mati ya Piye, Cit? Ora karo-karuan. Sampeyan ora perlu. Bagong ngampuhe lara raja sama. Seseka Setyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi Antarja. Seseka Antarja dadi Antaséna. Bareng kula maju. Seseka Antaséna dadi wong lemu, Pak. We apa? We tok. Kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But terus candrak. Tangan kula cek banting but kuku kula buser terus dhae montrai kotang. Jejel ke cangkem kula. Mandul. Waune kula ora dong bareng kula seseret kok enak. Terus masuk nyum. Cepet banget ya. Saking cepete. Wah. Wareg. Perang wareg iki lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Prambadono piye Kakang? Pemandangan iki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeleng-eleng masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Narpati Duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cimawi wah panos maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku musuh mawurahan manengker gumuruk. Para kawula padha nyebutake ento Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyanyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong,
Kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora tak kandhani lah longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncon tukang poso. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu raja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Nek saora-orane aku iso malih kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih. Tanggungan ayo amo Sramrata Camrata ing panjen padha-padha. Iki nata mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki wah menungso ora tatane iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlocot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja. Iki Baladewa wong go graji. Saentuke ana wong negara wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mau mati ta, mati ta. Wah, setan. Ayo. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan. Ing ngatasi Kyai Nenggala kita ning satu sekti. Nenggala kita mriki gunung juduk sekolah satu ning kalah karo Graji diapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk poreng. Menungso ora tatanan. Kowe wis kawisi ning para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong. Bagong putih kok Prabu kula menika sampun kebaca tresna lihat pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejam niku Bagong pejah kok Prabu. Yai Tarubanawati. Terus endi? Yai Tarubanawati. Yai Ratu Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati. Kula wonten paring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa terus dadi pun ngagem? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa kok nek suarane halus, basa. Iki lho. Kaya suarane Jamal Mirdad. Sopo ta, Pak? Bener kok preso Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung kono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banawati. Aku Bagong. Tobat, Pak. Pinter temen lho bojoku. Menaku lho remen sanget. Dene ayo kula sampun saged unggul Sapura Pandhan Kurawa. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaan Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil wong nek tresnane tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Kula
sewu ning kula kok raosaken mustakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat to, Pak. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun wonten jamak-jamak. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kok ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Nggih, aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngesnaken dawuh. Ning ndok cecak. Kename cilik banget. Bebek apa ayam? Banyak. Oh inggih, ngesnaken dawuh sing gedhe mana. Inggih ngesnaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngesnaken kowe perkara makku. Inggih, engko bar kowe terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to gadah. Mangke kula gorengaken rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dhiraken kira ayo. Ngaso. Meja mau kene buat
Cuk.